Dunia kok lindung. Apik nek ngono. Pancen keindahannya pancen yo. Nek bengi asline. Nek awan turu. Biasanya bengi mancing ning om. Tapi itu sepi yo. Padahal apa arane kali ini gede yo. Soalnya itu gawanan dari sore. Gawe anyar yo. Gabung namanya ini Iwake mungkin yo. dipakai sing desa terus digawe anoles karung. Oh iya. Kalian mungkin iwake sih kaget mungkin yo. Bener mau mancing. Aku nggak nang kono kayak nang ron. Iya nih nggak nang ron nang kono begal. Saya yo ora puwo. Yo ijen wani cuman wis ora ngerti misore. Kedalaman wis kurang. Iya. Wis ora ngerti jerone piro. Bawahnya di mester Wis di mester yo. Ana semongan rene ning lab. Pantun. Di mana? Apik lho ini. Apik. Ajal nang jengglengnya karo baterai ning nyorot-nyorot karo lesen kowe. Aku tak milu anu nih. Iya men metu megar bener. Banyune gede. Gede. Tapi nak zaman dulu itu gimana? Luwih gede mana? Kemarin Oh, jalan rong rong. Rong kali. ada nak cara kita bilang saya kurang-kurang Girang-girang. kelasnya macam ada kontrol. Untuk Macam ye. nek seru neng. Mas ya. Ono neng. Kayak merono maning alas ya le. Alas. Alas. Fokus rono tenan. Dono pun Fokus ning sebelah tenan. Iki nih kan. Nah. Itu entar. Ya kan. Mancing-mancing no. Asal aja digindrin. nah terus dari itu. Digindrin ada berat tanam. Bangunan ini rusak. Waktu tok. Totonan.